Ay, Jonathan. Yes.
Mergo sing padha kepengin gatekake lakon ya si akeh. Luwih-luwih iki di live streaming Pak Nek. Oh iya ya, Mak. Terkadang ana sing arep-arep cangikan utawa lingkungan, terkadang ana sing arep-arep kepiye babaring lakon ing bengi iki Pak Nek. Ya, Mak. Monggo iki pamirsa perno-perno Pak Nek. Kyai saka Purworejo ya rawuh. Apa iya, Pak? Sapa? Mbah Trimo saka Wonoboyo. Mbah Toto ya saka Wonoboyo. Ana Kyai akeh banget wis saka Wonoboyo do tindak rene. Jadi kudu iso ngetur. Sing enom ya dinehi, sing sepuh ya dicaosi. Ngono ya, Nak. Dadi umpama cangen to lingkuhe karo bintang tamu aja nganti banjur ke darung eling karo lakon ing bengi iki lakone dikersakake. Yen lakon ora rampung ndak rumangsa kuciwa kang mikire sing padha mresani sing padha mermanake lakon bengi iki. Iya ya, Nak. Untuk maneh yen nganti kesuwen awake dhewe ndak nampa duka saka bundaran iya tak derenge Mak. Kowe sing tupa kumelo ngening nyasang kaweng kosagung jajan sanget genyo aniki pisang resik